rampok singa bareng tanding bilih kawula anggenipun kanca-kanca Wahyu Turangga Muda wonten sedaya lepat matur sembah nuwun bagi kanca-kanca penonton sedaya Basoka Audio terima kasih dan juga teman-teman pedagang matur suwun sumangga kita bersani tari rampok singa bareng tanding. Ayo ker. Loh. Wah. Was.
ayahi karyane praja kene rene kukur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kangge mulyane negara siji telu maju papat diulang-ulangake pamrih enggal rambunge olopis kuntul baris olopis kuntul baris olopis kuntul baris olopis kuntul baris bos ayo alon-alon yo nger yo watone bisa kelakon nger do nah la pas do ye do la was ye ye lo pas la pas ye la lo ya la lo ye ye was lo ayo was ye lo la lo ya lo ye lo was la lo la ayo ye lo was ayo ayo lo ye lo was ayo la ayo ayo nger maju ing pelagan sing ati-ati yo nger yo wah was ayo duh leno pangedhamu seblak dadamu yo wah no nah yo wah lah Layah medalipun Sang Prabu Singobarok ayo do was ayo do
ayo ger. Do, wase. Do. Ayo. Was. Dengan soro kuwato ati kamu kasunan lakoso dan saking coba pariwangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu iso nyarisi wase lo yo ayo gue lah was ayo wah lo was ayo iki lo ayo ger rayet lo lena wangi dia aku bakal semplah dadamu maju siji-siji kira Wahyu Turangga Muda. Wah. Oh. Ayo siji pokok siji ger. Lo iki lo teng. Ranang. Lo. Was ayo. Ayo. Was ayo ayo lo keris nari sing ati-ati ris ayo ayo wase doh Gedek, aku jaluk badek.
Wah. Ayo. Nah. La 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 la. Ya. He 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 Kae caritane Rara Kembang Sore putra kita tindang bedal lembana Rama putrane Sarira sak pucake Hardaka nyata medhep resti esti berkaing sukma ho ayo ayo lo wancine lo tilirane menyusul yang nomor 3 Ampun, ampun. Ayo. Ampun. Ayo maju ini. Ayo. Ya. asik Belok. Ayo. Ayo belah, Mas. Ayo lo. Ya iki tantingamu belah. Ayo maju ini ya. Halia, wah. Terima kasih Matur Sembah Nuwun. oke Konco-konco Tugul Sari. Dari teman-teman ada Durung Gojege. Matur Ayo. Awas. Kok. Ayo. ayo Sing waspada ya. Ayo. Wah. Was. Maju ini aja leno madamu. Kah dadamu kan wah. Wah. Bos. Parat Yo. wah. Oh. betul di sendok. Ya iki lho. Oke. Terima kasih. Rawuh Bono, kanca-kanca iki lho, kanca-kanca ya dikeroyok iki karena piro iki. Ayo. Aku rendi makake. Yes. Oh. Terima kasih. Lolo. Waduh. Hantune masuk. Yo. Ayo. Wah. Ora. Siji bawa siji. Ya. Cocokno. Prajuritku saya ora bakal mundur hak tanggah yo, Nger. Mas, ayo. Keparat, woi. Yo. Yo. Ayo. Rame. Ya. Iya. Bos.
loro iki wae. Dalah, ono. Sinden padha minggir kecipratan getih. Oh, wis. Ayo lo. Hop. Ho ha ke. Lo. ku ngenteni
riya gegayuhan iki jroning batinku lalila yen sliramu direngkuk wong liya aku wis kebacut tresno lahir batin tulus jiwa raga mate culek ing astina saunimu kabeh wis tak tampa watone padha nglenggana urip tentrem bagya mulya mula ayo sing waspada bebrayan rasepi ing panggoda ngasti tilan ati-ati